Dan
dituruti Bapak Kepala Dusun Gerajakan Banyuwangi. Ya, Gerajakan di Banyuwangi bareng-bareng ya. Sing disar jaluke apa? Oh yeah.
Suwun para pamrih sing satu bagi wong mulya. Kalau nomor satu sampun diwanti paripurna. Kaplean Adya Sampurari kita dipun pangasih di Cak Sariman. Kepareng pamit mandhap kagelaran. Mobile wonten atur kula ingkang dipunono boten langkung kula nyuwun jati sambut menawi sami kepisah sawetawis insyaallah pinanggihan malih sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.